dalan jenengan niku pripun kula Pak? Terus kecantol. Lah kula til kok. Oh, jenengan senengane del. Aduh, iki wis kalah iki Mas iki. Gonta ganti pasangane durung mesti yen dadi bojone ana desa ayu dhewe emane dadi rondo limo anake Chandra pesona Mas Agung, Mas Medi, Bu Sri, Bu Win, Kak Purnama Kinanti, Pak Dikiono, Mbak Asih Arema luar biasa. Yen bomrong katon penjara, yen basenut saya tambah patut. Rupa ora sepiro pranyata, tansah dadi kembang desa. Bacaane kaya singit lengkut lancet bathuk nonong ireng kancuk rek maning kanyan kembang bakung monggo Pak rodha desa umure satengah tuwa nanging isih kaya sapa wae sing mesti bakale kintil terus Kecantil. kecantol jenengane klambine kena kawat ngono ki kecantil apa kecantol? Oh, kintil-kintil, Mas. Nggih. Dibacutke niki. Monggo, Pak. Pripun? Napa? Oh, gak aku ngono kuwi wedi aku. Aku ora ngerti, aku gak tau weruh kantul-kantul. Gonta ganti pasang